Mundur yo. Arek opo? Makan pitik. Ki jam piro? Gledake sesuk dienggo goreng. Ora oleh makan pitik. Age jam piro? Jam 2. Ya Allah. Ora oleh. Ki jam 2 kok makani pitik. Ya wis nyon tak bali rono. Bengi kok mloka mlaku. Arak rendi. Kok kantin. Majar. Majar. Arak rendi. Apa ngancing. Ngancing dhewe. Nek bengi kok mloka mlaku bingung. Omah majar kok dikancing. Nyong metu kono mau jabong kono nyong rene. Rene mlebu rono kon makan pitik. Ini kon makan pitik kane nang kono. Pitik nang kono. Turun nang kono. Oh ditelok. Bener apa luput. Kita kintong. Angel. Nopo kene. Kira madang kono. Madang o. Yang ora madang. Foto. Reko poso lah kowe sego ngopo kuwi sego. Nyopoto. Riko poso. Heeh. Jam 2 bengi kok poso. Lah kowe agore ndi? Pateke kono. Ki bengi. Kono ya iso. Is karepmu lah mbok. Kono iso. Untung beras ratuku. Is. Kanting bukake ra iso buka. Ra iso buka, dadal tak bukake. Iki pitik nggone kene. Iki angel. Angel. Iki kon makan iki kene. Ini angel buka, ciro jam buka. Tak wedok tenang. Delok buka. Angel. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Bebiane sapa iki? Landine sapa? Cat. Tapakanane. Patake isu lho. Jam 2 lho. Tangkane. Ya Allah. Mbok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Sampeyan percaya di wong tuaku kaya ngene. Nek lagi awasan nyamene kok. Dina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Allah. Ya no wisuane, ya no apa kuwi. Begitulah kehidupan Mbok Sami ini. Pul kalau malam begini guys, sabar.